cara ngetokne kejuwe cewek. Piye carane muasne cewek, ciri-ciri cewek lek pengen ki piye, apane sing jengat, apane sing ngajeng, ya. Iku belum banyak yang ngerti ternyata. Wong lanang iku kebanyakan sih egois ya. Egois hanya mementingkan dirinya sendiri, mementingkan kejuwe dhewe, ora mementingkan wong liya. Ora mementingkan pasangane. Saiki cewek juga perlu. Tapi lek cewek iki saiki iki modele ngene yo, membahagiakan pasangan bukan itu tergantung cuan, tergantung nafkah yo enggak sih? Nafkah oke, kebutuhan oke terpenuhi. Cewek akan piye yo? Relax terus ngelayani pasangan itu dengan baik. Pemicune kuwabe masalah ki nang keuangan, karena Indonesia kan lagi terpuruk ya. Keuangan terpuruk, pendapatan terpuruk, pekerjaan tuh sulit, mencari makan tuh sulit, apa-apa mahal ya. Apa-apa ki mahal. Jadi nek enggak cerdas-cerdas golek duit. Sulit. Makanya mau wedok iku nafsune tergantung cuan. Lah lek memikirne wong lek rumah tangga, omah-omah pasangan ki memikirkan apa? Kaya kebutuhan ya. Lek kebutuhan urung tercukupi, arep nyicil iki kowe rasane kaya ogah-ogahan. Tenan iku. Aku dhewe ngalami. Apa meneh aku entuk masalah. Cah lanang ngejak nyicil tanpa ngeki apa ya? Intine ora nuku turuk intine cowok iku kan nyukupi awake dhewe lah. Koyokno awake dhewe cewek kan butuh sabun, ya buawuke kan butuh disabuni. Ora disabuni lendir-lendir ora kentir, lendir-lendir iku ora resik ya to. Engko lek ambune terasi jarene mau ilokne, engko lek jarene bau badan ku jarene ora resikan. Engko jarene bau mulut ora sikatan. Tapi awakmu gendak bojo enggak danai. Wong wedok iku kudune dicukupi kebutuhane apa, baru ki engko nafsune nyenengne awakmu. Biasane wong wedok itu kelemahane gini dulu. Cewek lek wis mau kebutuhane mau cukup, ibaratnya katakanlah saiki aja ngomong dosa ya. Kenyataane saiki iki dadi simpenan demi cuan tuh akeh. Nah, wong wedok iku engko lek mau cukupi mau weki dhuwit mau apa kuwi mau kon ngemut ondol-ondolmu manut, mau kon ngemut ndokmu ki manut, mau kon nyapoe manut tak kadani. Dadi nek tergantung cuan, apapun ini tergantung cuan.